dengan mulya. Kamangka sampeyan iki murid kang kapernah tuwa. Lah, sing ditatekke penggede kok tiyang nembang. Saben ana bocah sing kepengin asu kawruh minggo ngelmune Mandalika. Iki sing tak ulangake iki beda karo ning Pandingurya maning bangsa. Ning Pandingurya karo bangsa kon kudu maca kawruhake. Ora entuk ngombe, ora entuk makan. Mergo wis gelar niku murid-murid ning Mandalika iki tak ulang bab perkara kejadian. Ben supaya wong ngadepi karo musuh iki dibacok loro, dibedil mencicil, ditumbas. Niku ge gatel. Pisan ngono ge ben pindhone kok wong kowe duweni bocah gayu anak sing lagi main utawa isih kunang cabang bayi. Iki aja pisan-pisan diombeni duduh. Duduh. Lah iki wonten to. Lumrahe lah ngono. Ning apa sing dadi murid kok duweni bayi iki aja nganti diombeni duduh. Ning diombeni arak bayi. Guru, nuwun sewu nggih. Ah niki lho. Rikala tasih konang jabang. Diombeni meri nggih dados ngene. Lah yo. Diombeni arak dadine bocah ben dadi bocah sing bener. Nah, bocah bayi-bayi yang umur 5 tahun iki kok umpama sekolah aja nganti diulang ilmu. Aja nganti diulang matematika. Ning diulang remi karo dagu. Cocok ora? Umpami kula niki seneng bojone liyan nggih asal. Lho, murid ning Mandalika umur 15 tahun nggih ora wani demeni tanggane, ya tak ceklok wae dhewe. Oh, ngono. Kira-kira ke wani ora dadi anggane. Wani tenan. Lah bojone piye? Mula kandiku ya cak, nggih, wiwit sesuk-esuk kowe iki padha karo kanca aku ya. Bocah ayi, aja nganti diombeni musuh. Kudu diombeni. Bocah ayi kudu diulang. Remi karo dagu ben kaya haji. Ini sing wigati
ponakan ning jaman saiki ora ana tembung ponakan ning sing ana penakan. Nah, itu saya. Yo yo. Yen lo sampean kok kepengin rapi Dewi Wiji. Yo. Janjane kok niki nggih kowe, Pak. Kowe, Mas. Pergi Dewi Wiji niki ayo. Janjane pas niki kalih kula. Kowe kepengin rapi karo Dewi Wiji. Kira-kira ora tegas karo kres iki ngono nggih. Boten. Iya. Kowe iki lah ora ngerti apa sing tak arepake. Nggih, nanti aku kepengin seneng karo Dewi Wiji, lamar karo Dewi Wiji. Iki ngiras pandos. Aku iki males larane iku karo Kakang Lamsi. Lah kira-kira Dewi Wiji lamar kok ora entuk. Yo tak gawe rusak ning Bangsi. Iki jalanan. Aku ngomong Kakang Lamsi kok kalah durung kan rumo. Sing dadi kira-kira. Ayo kira-kira dosa rujuk. Akan kowe kabeh dosa rujuk. Kanca roangmu klungono ning jabane Desa Bangsi. Aku tak mlebu ning Desa Bangsi melamar karo Dewi Wiji. Tak melamar kabeh. Kowe kabeh iki dosa apa gawe geger ning Bangsi. Erik, sing duwe bendo gawa bendo, sing gawa linggis. Gawa linggis, ya. Yen pancen kaya ora tinggal ta.
Gonmu naliti kabeh lapan gede ono ikhlas. Mesti apa? Kilora yo kaya ngene iki kang kula jaluk. Sapenyuwun sepisan kumpuling para wadon. Ing pendopo kelurahan Bangsri. Sareng kahanan sing ora nyenengake lamto. Kilora mriku nyuwun bantu kagem nglestarekake kelurahan Bangsri. Kula kinten boten badhe diwati. Mergo aku iku lagi dipercaya. Marang urusan Korea no said Pusmasmurti sebagai partai Korea. Kami supaya dadi penggedining para ulama. Noto kapenteman orang apik murah sadar oleh bangsa. Bapak Jalur Kue merusak yang kepala penjaga kalaupun ono tumpang sudah kuning paling kemarah para keluar mau kue tak jauh milik lagi kalaupun tak ono Kakang Kilurah Bangsri. Sawise untuk kanugrahan kang pinangka kula panggani para pemikir lan para lurah. Kaya-kaya kok ora keprek rasane atiku. Jeneng manungsa yen kok keduk jelone kuwi kudadake. Nanging bagiku sinten ngertos pancen rusuk di papak-papak lagi bener kan yen gedung jeruk sok jajaki leng atine rusuk sopo sing oh lakune Mas Podo. Jenenge sok bareng pokok mawon ngasane bicara kerajaan supaya orang pengikiran orang tua modal terima ikhtiar menika itu bisa kesalahan kabeh. Sanun!
Ramadan sing kanggo seneng ati. Yo wes. Mula nganti aku ketone mbak iki mergo bocah sing tak senengi iki mau bocah rokok bangsi. Bocah kok bangsi yo. Yo yo. Yo iso nyedake pas lurah. Ojo nganti bisa. Mula karep iki saiki sapa Allah ing bangsi sing mbok pilih wong wadon sing iso dadi toya. Pengen ngerti sampeyan. Bocah wedok sing tak senengi ora ono liya Dewi Wiji dhewe anak. Apa sebabnya Pak aku kepengin rapi nom? Iki tanggo sepuh ben aku awet nom. Tak senengi bocah sing kemonyeh ngene. Iya, apa sebabnya kok ngene? Aku iki kepengin rapi kowe. Bondo ben ora kaliyo. Dari kowe lho, Kak. Wong kowe iku pangkasan gajah menanggung ora ora siswa sing lakoni. Saiki jawab. Lek suruh kok seneng. Kelem ya, Dok. Kowe dadi bojone Pare. Yo. Kowe tak kandhani bojo jane kowe lho. Dilamar karo Pak Iku wong foto. Nek aku jalo ya. Kowe aja bilang ya. Oh, ajan-ajan malah elek. Dewi Wiji. Lah iya. Ijeh bagus nak disawang ke Amerika. Aku iki ngomong sugih. Ewon dhewe anakmu Dewi Wiji. Iki prasasa wis dinyekara. Nanti kuwi aku ora trimo. Maka poro. Aku sumpah lamun kok Dewi Wiji ora tak pasake ning tangane Surapada. Bangsi tak gawe karang apa lho.
Ngelamar putri sampai wah lamun to sampean iki dereng ngertos pancene Surung Bodo niki kuwon sesingitan. Nggih. Pancene kabeh para murid wonten saking Mandalika niki padha gelar sepapan wonten sak jabane dikombang. Lah iki karep nggih ana sing perintah. Ya mesti ana sing perintah dados perintah sapa? Guru Surabata. Lah karepe apa? Mergo wiwit dina iki Guru Surabata nglamar Dewi Widya ora ditampa. Kelurahan Bati bakal tak gawe geger. Repot etoke geger konsumsi geger kuwi wong kowe. Jane kuwi gak iso ngandani. Sopo to Dewi? Gak ora ae. Kuwi bener apa ngandani. Wis tak kandhani ora cukup pisan tindo. Kadang goto ora gelem. Kandhani piye? Wis tak kandhani nek kuwi ponakane dhewe. Nanging gak maksa. Wong kebojoan omongan akan dilakukan dosa awasipun. Ojo sampe apa ngerti to Dewi apa? Ora sing jaluk dirancang. PHL piye? Ayo barang ngeten. Turu cukupe mawon. Lamun to Dewi Widya tetep puguh lan bakuh. Boten kurang dados bojone Surabata. Loh, desa Brangsi kula sungsan awono. Tawar ngomong bandar. Mulo kan milih. Piye to kita? Bener. Kok iso soe kok dari rusuk iki iso tak. Yen kok iso marang kan ing kono ora ana kerampungan. Saiki aku tak takon karo sampeyan. Jenenge wong tresno kuwi lak ora mawas kuwi ponakan lan sapa wae sing bang. Lamun to Guru Surabata ora bisa omah-omah lawan Dewi Wiji. Loh, bangsi yo bakal tak geger. Ayo, wis ngomong to.
Sri tak susah. Tawar. Terus wah ini kecemplung sekolah. Tawar sama sekolah. Bagi sekolah kae, opo iki dirasake kira-kira piye rasane? Loh, guru.
lamun kapindho beda tuwa. Nek wis tuwa iki kaya ngopo rasane? Oh, anak ora duwe. Mung badan apa-apa. Ya lamun to sing ora nyaku. Kowe ngarang apa-apa. Nek wis padha tuane wong padha.
mobil adik kalau surat foto seadane. Saiki bukan mawon yang kembali sebujuku aku kewektu ono ing Amjad. Ya, aku ora bakal kabutan lamun sedulur kawan iki. Luwe-luwe aku pengen ngeleke kawan urung betul tumindake kang nesta iki. Lho kang kuwi sira rasa bali. Katemen yang pundi kono. Iya.
jenenge dulur. Ngelingke. Gelem tak elingke dene ora gelem ora apa-apa. Nah, bakune tak ganti. Nah, aku mbatut. Ora entuk. Ora entuk. Yen pancen kowe dadi pepalang, saiki padha-padha murid ning Panjumurya. Jeblokan biasa aku. Ayo. Kabar wis diwelekaji Jaya Kawijaya karo Sunan Muria. Ayo tamak kene jajan. Ora bakal tak enggani. Kaya den kuwi wis tau nom. Ora krasa blas. Saiki dol dinuku kuwi mau sing kotak sing buku. Saiki kosong bali. Kowe kuat nampani lho. Iya kuling Muria sembuh. Sampeyan kok enten apa? Atine sampeyan enten apa? Iki Bang Sri lagi geger. Bang Sri geger. Enten apa niku? Ae sedulurmu Suranggoto bangmu. Enten apa? Edian. Kamu Suranggoto kae seneng karo putungan kuwi. Entek wong wedok piye? Kata iku iku mung kanggo dadakan. Dicepul. Dheweke meri. Nek kakangmu iki wisuda dadi tetanggané para ulah lan para pemudi marang Kanjeng Sunan Muria Narkaswana. Dheweke murid sing luwih dhisik ora dadeke para gendeng para ulah. Kuwi sing dadi ati. Sak lajengipun pripun? Kakangmu kasak dipateni. Mati. Mati.
kabeh dilaripe. Ben kena dipingan sanang. Kawan kula sampeyan mikir mate kula ingkang Sri mergo playune iki mara rene. ini lho Kang Dodo. Tumindak iku mbok dipikir dhisik. Seneng kok Dewi Wiji ponakane sampean dhewe. Lho niku pun pas apa derek. Dadi gedhe cilike kowe iki nyalahno aku ngluput ya. Iya, Kang. Perkara aku seneng karo Dewi Wiji. Iya. Mergo Dewi Wiji cek ponakanku. Ponakan kene yo Sumo Kanjil. Apa sebabe nganti aku tumindak kaya ngono seneng karo Dewi Wiji? Iki bondo ben ora kaya. Meniku yo ora apik. Lah kok ora apik iku? Senajan duwe panemu bondo ora kliya. Iya. Lah ponakan dhewe iki yo ora pantes. Biyen pancen ponakane nek jaman saiki ora ana tembung ponakan. Sing ana tembung penakan lho. Ini lho Kakang Dodo. Piye? Sing wis yo wis Kakang kerasa mati. Iya. Wis kowe saiki tak tembek atimu aja mok terusno. Dadi gedhe cilik iki sapira karo Bangsi. Iya, bener. Sumo Kanjil. Apa Kowe wis ngerti dhewe. Lamun tok krasa sedulurmu tuwa, iki menungso sing jatuh kalah karo Slonggota meneh kowe. Ini lho Kang, ora jatuh lan jatuh. Ayo, kowe tak elingke. Nek ora gelem yo aku kalah. Ngono nak kowe yo aku kalah. Sampe tak kasih kowe. Ayo. Sing padha keri kapan nggonmu mati besok lamun tono rejo jaring jaman nak dadi desa katelo kancilan
Nak nganti kowe goro karo aku cilaka lho. Yen pancen kaya ngono tak diludak wis dhisik. Hah? Saiki pinter ngapusi kowe, jare muni ora ana dewi sing nyatane. Dewi wiji. Mira. Mergo kowe ngapusi karo sulung foto. Ya, wis ora ana pangapruk kanggo kowe. Kowe mati.
kono gawe pangikut lawan bendaraku ya jan waktu. Iya sira kaya. Boten usah sangket lawan biung ikan dalam biung kuning kawan. Boten nyono babal pisan. Kejaipun paling-palingipun datang kula menika ora robanan. Maaf, saniki boten. Sebetulnya wong jalanan salah Anjir, maca anjir. Lah sing tak rungokno iki wae edan lanangan kok. Ngapunten niku nggih wonten Joko Tingkit. kowe iki dadi pakaian ning gone kasunanan kono. Yen kena kuwi kanggo conto kan apa kuwi yo gawe lagu kok edan lanang. Wau lagune edan lanangan. Timbang kowe gawe lagu kok edan lanangan. Alur kowe gawe lagu gawa bojone wong. Dia mawon. Saya bantu. Ayo. Wis ngene. Nanti wis ana gawean. Sing kudune kok rampungake. Ono. Ya Ciraraya Inggih kula Kang. becek sawetara lan ora Jaman remening Mas. Wong ngene dia. Wonten menapa? Mumpung iki ana kalodhan, aku kepengin banget aku gawa rasa lawan sliramu. Mumpung adoh saka murid, saka santri sing mapan ana ing kasunanan kono. Sakite dia. Kon mapan ing kabujran lawan pakaian lan ora apa-apa gawe suka rena penggali mengkaka. Pratelake apa? Nek sliramu salah sawijining wanita, salah sawijining garwa sunan sing kena kanggo conto, kena kanggo maca bibla. Ya, Jen. Iki mumpung aku bisa cedhak gawa rasa lawan sliramu. Aku kepengin banget melomban ana samudraning kebayan. Dimen aku lan sliramu bisa ngrasakake marang madune kang tresna. Tenanipun kula sampun sangat datang penjenengan Kang. Jalaran sampun taun-taun penjenengan tansah tindak piwulang ngaji kelawan taun-taun. Dan Ciraraya pancen sing tak pakunake dina lawan nek sliramu dadi padha promo lawan isine mung menengake bab agama isine mung menengake bab urip sesuk kaya kelahan iwakake marang kabutuhan keluarga tuladane kabutuhan sing dipanamuramu ya Janji sampai
wonten ing Kasunanan Mulya niku pancen kangge Ahmad Abdullah Abidin. Oh, ngaten. Lah iki kupon kangge saka-saka. Pripun Kowe jakong karo Sidadah kae jenengmu Ahmad. nggih? Nek karo Naya kae Ahmad. Nggih. Lah wong jeneng kula niku tiga pancen. Telu mekaten. Nggih, nek kalih Abidin. Oh, ngaten. Nggih. Iki rembug cukup. Nggih. Beda saka Pak Ketan. Dan Saya nedeng-nedengi aku cedhak nglawan garwahku biar jeneng. Kowe wis wani nyarpe munggah ingkang trek. Ana kok. papuntenipun Kanjeng Sunan. Nggih Rama Sunan. Nembe kemawon kula niki wau wonten pinggiring samudra. Nggih lampah-lampah Ana sambungane apa lain lawan keadaan kula ngertos. Lho pawongan niki kok melampah. Wonten saingiling toya saingiling samudra. Niki lek kula puput. wong perkara ngono wae kok gak kok. Coba ana pawongan Nggih. mlaku Saingiling toya niki lek sak bebas. samudra teng samudra. Kula gumun niku yo adat rupiane. Pawongan napa saingiling toya mesti kalep pejah. Nggih pejah. Lho Iki babar pisan ora kelap. Ten. Malah piyambakipun Tenang ora. kula kali dadak kali kula ora gumun niku. Lah nek saka panyawan Nggih. iki numpak apa? Pancen lah. Pancen apa? Teniting napa-napa lampah Mas. Ora nggawa prau. Ten. Lho. Wis ngene wae. Kula niki gumun. Iki coba tak buktekake dhewe. Nek ngene ya jajeng. Kowe mapan ing Kasunanan Mulya wae. Aku karo Ahmad tak buktekake jare ana pawongan nang neko kok aneh-aneh teko niku ning Jawa kok mlaku saiki. Ayo, ayo disiapa? Nggih Rama Sunan kula akan Assalamualaikum. Aku nang kene lho, Rek. Musuhmu ya wedhus. Dene iku ya aku musuhe kok. Konane. Rek, aku arep jalan lawan sampean. Mergo wektu dina iki aku yo-yo karo bocah lanang, Rek. Tulung. Nggih, Yo ya bocah lanang. Wah. yo-yo lawan Pak Lekmu. Aku iki dilek iki, Lek. Kono ae kono. Ning grombol-grombol kono. Aku santri kok kaya Kaya mau bagian. Hei. Wah, kangen wedhus kowe. Lho, Kang. Dengenmu sapa iki lha apa ae wedhus iki? Kok sadus. Dengenmu sapa? Jenengku Sutar, Kang. Utak. Gaweanku bedino yo angon wedhus. Ngono yo.
Kowe mau nggon mawon wedhus iki wis suwe apa sedhi lho. Wah, wis suwe, Kang. Wis suwe. Iki wedhus wayahe Apa kowe ngerti bocah wadon iki mlayu ning papan kene? Sengene Dewi Wiji ngerti ta ora? Lah ning Tegalan kok ana bocah wadon. Mergo saka kadoan iki mlayune iki mara rene. Ora ana wong liwat babar pisan, Kang. Ora ana tenan. Nggih, Kang. Tenan. Tenan, Kang. Kumpule wae bae. Lu sapa cah? Kowe mau kondor ana bocah wadon liwat kene nyatani. Bareng kumpul kaya tak osasit bocah mlayu. Aku mesake karo cah wadon kae, Kang. Ngono, Jaluk tulung, rasa tulungi. takon ndelik ning grombol kono, Kang, Kang. mergo wis ngapusi karo aku, mula kandiku ya iki onde. Wedhus tak kuwate dari sisan. Ya. Wandani kafe lagi. Kowe bocah angon wedhus ngapusi karo atemah kowe tak pateni. Lek kanthi kuwi kanggo ngeling ning anakku besok papan kanggo nemu kanggo mati besok nek ana reja jane jaman atlawat dusan tanggung jawab yuk. Tanggung jawab piye? Jaluk ijol piro? Ngono rene jek nak jaluk ijol. Rene. Nak panjen kowe jaluk ijol rene tak pene kowe. Mantap. Ijol duit. Ijol duit iki. Agrokane tak coblos kowe. Karepe dhewe ta iki. Kowe mati nalika semono kowe jaluk ijol karo aku mergo kowe lagi medhel. Oh iya. Nek pancen koyo ngono karo petilasan anak besok sing padha kene. Papan kene lamun ana rejane jaman katlau medhelan. Woi!
Jawa ini Jawa ini. Orang Jawa katanya orangnya jatuh orangnya banyak ilmu. Saya mau pamer. Saya dekat mana ini katanya orang punya nama Sunan Mulya. Itu orangnya banyak ilmu. Gue bayu pamer sama Sunan Mulya. Saya kuat cedek so malah munggah dapur pangeran merah numpak tahu nih. Tahu. Kalau mau tahu. Iya. Masa niku mau nganipun nggih niku. Salah. Kowe numpak perahu. Ya. Sakne kowe medhilo aku pengen takon karo kowe. Tenane sapa kang dadi aranku nek kowe duweni jeneng? Kowe punya nama Samboko. Jenengmu Samboko. Iya, kowe punya nama Samboko. Kowe kepen ngerti aku apa ora? Lo siapa nama punya nama siapa? Aku Kusumastuti Sunan Mulya. Oh, Sunan Mulya. Jadi sebentar saya dulu. Sunan Mulya. Iya. Nama. Oh, Samboko kowe punya nama. Saka ndi? Oh, kowe dari orang Cina. Dari Cina. Iya. Orang Cina, saya orang Cina. Ijo karo aku. Bukan, saya orang Cina. Kowe teko ning gone tlatah Jawa, saya gawe pangeran merah. Apa mutahe wong numpak perahu? Kuwi ning gone dhuwur banyunan. Ning kali, ning segara, Iya. ning kowe ora. Kowe numpak perahu kok ning gone dhuwur gunung. Iki ibaratnya kaya dene kowe wong adol gunung, kowe pangan sulap ning gone Jawa. Itu bukan gunung. Kowe jangan salah. Lo jangan salah. Itu bukan gunung. Itu lawa ya. Lawa. Saya naik perahu di lawa. Ning kae gunung. Rawa itu rawa. Sapa? Kowe punya apa? Kowe aja gawe bingung ing ati. Kowe iki wis ditontoni wong sak Jawa. Kowe tekan ning gone Jawa iki kowe numpak perahu ning gone dhuwur gunung. Bukan itu rawa. Gunung. Rawa. Gunung. Rawa. Gunung. Wow, laut. Saya tidak bisa jalan. Gue punya orang kok, Pak, bicara. Itu gunung, jadi gunung semua. Ya mergo kowe jajal karo aku. Kowe meksa karo aku. Sing mesti aku ora kepengin ngatonake kaya ngene iki, Samboko. Sunan Mulya. Memang saya dengar, Sunan Mulya orang banyak ilmu. Saya tahu, saya dengar dari Hongkong, dari Shanghai, Cina. Samboko, Ya, umpama tekamu ning gone Jawa, kowe kena. Kena iso, kowe kena pinter. Ning aja pamer. Sunan Mulya, ini sudah tahu saya kehebatan Anda, kehebatan orang Jawa. Saya tahu itu gunung. Saya bikin merela-mela, biar orang Jawa itu sama tahu orang Sampokong punya ilmu. Tapi setelah saya ketemu sama Sunan Mulya, saya kalah ilmu sama Sunan Mulya. Kowe wis rumangsani kalah karo aku. Saya minta maaf. Ora mung kuwi ya, Samboko. Iya. Gunung sing nganggo numpak perahu saiki wis dadi rawa. Iya. Iki kena kanggo pangeling-eling anak putu. Iya. Kae katelao gunung rawa. Iya, gunung rawa, iya.
saka adoh saka negara Cina. Ya, oleh orang Cina. Orang Cina. Ini Sunan Muria, dukung saya sudah kalah sama Anda. Saya kalah ilmu saya ampun, saya minta maaf. Kalau bisa saya ingin jadi murid Tuhan. Kowe wis ngaku kalah karo aku. Nah, saya kalau bisa jadi murid Kowe Tuhan. kepengin dadi muridé Sunan. Iya, saya dikasih ilmu seperti Tuhan Sunan Muria. Nek kowe kepengin dadi murid, ana syarat lan saranane. Syarat apa? Halo, Pisan kowe kudu manut karo aku. iya. Sing ping pindho, kowe kudu ngrasuk agama Islam. Gue udah punya. Amitabha. Lho nek ngono, nek nggonmu kepengin dadi murid kuwi ora mung lahir batin. Mergo kaweruhku. Nek mengkone sing tak balehke kowe, kuwi kaweruh agama Islam. Jadi saya bisa jadi murid Tuhan. Kowe iso dadi muridku. Kowe harus manut karo aku. Iya. Sing ping pindho nek kowe kudu mlebu agama Islam. Harus bayar. Ora. Bukan untuk bayar. Kowe ora tak kongkon bayar. Jadi gimana? Saya bisa masuk itu agama Tuhan. Wong Islam kuwi murah, ora bayar nganti digini bondo-bondo ora. Lalu pakai apa saya harus bayar? Lah syarat-syaratane kowe ngrasuk agama Islam, kowe kudu maca kalimat syahadat. Siji kena diarani syahadat tauhid. Sing kaping pindho syahadat rasul. Di Cina tak ada. Cina tidak ada. Buku syahadat tidak ada. Jadi saya tidak baca-baca. Mergo kowe iki ning Jawa kowe dadi muridku, kowe tak tuntut, kowe manut karo aku. Oh, bisa. Manut. Kowe anut apa sing tak ucapake. Oh iya, anut. Aku billahi minasyaitonir rajim. Iya, kepanjangan bingung. Ayo, Mawon cekak wae. Bismillah. Bismillah. Rahman. Rahman. Rahim. Ashhadu Allah. ilaha Illallah. wa ashhadu anak Banyak sekali. anak Dan Muhammad Rasulullah. sah dadi wong Islam. Udah sah orang Islam. Saya tidak ingin pulang ke Cina. Ora usah bali ning gone Saya Cina. ingin tetap di Jawa. Kowe wis dadi mitraku ya kowe dadi muridku. Iya. Apa? Jenengmu lak biji. Kowe anake gede Mbak Sri kae. Ya mergo bapakmu kae muridku. Aku Sunan Muria. Kalau tolong perkara apa, Ji? Kowe dioyak lawan Pak Ibu Surong. Dasare Pak Ibu seneng kowe dhewe. Nek kowe ora seneng, kowe mlayu. Kowe njaluk tulung karo aku. Ya wis ngene. Ayo sapa mau? Ngarep kowe kono nek kowe bakal manut karo aku. Iya. Sing wis dadi murid. Iya. Kanggo ngadono kapitayan nek lahir batinmu. Kowe iki tulus kon dadi murid. Iya. Ono ning Muria. Iya. Tulung karo kowe. Apa? Ratelane Dewi Niji. Iki dioyak karo pawulan Tengkaran Surongkuto. Siapa tuh Surongkuto siapa? Surongkuto iku kakak bapake cilik. Kena diarani Paklik mergo bapake cilik. Cilik. Oh iya. Iki aku jaluk tulung karo kowe. Iya. Kowe nek sek bacut. Dioyak karo Dewi Niji. Ah kono. Oke.
siap bisa. Siapa pakai hitam semua? Iwanu Akelai. Aku Surong Buto. Wah, Surong Boto. Yo. Kalau gitu yang ngejar-ngejar orang perempuan itu Surong Boto. Sing ngejar-ngejar Dewi Wiji. Betul. Pancen bener aku. Sing ngoyak-ngoyak. Surong Boto gini ya. Iya. Jangan diteruskan. Dewi Wiji tidak mau sama Anda. Itu tidak baik. Ngono. Tidak baik. Tidak Tadi boleh. gede cilike kowe pengen tetulung karo Dewi Wiji. Saya disuruh sama Sunan Mulia untuk mengingatkan Anda jangan dibakar. Itu tidak baik. Matur nuwun ewon dene wis gelem ngelingake karo aku. Ah. Saking wis dadi sumpahing atiku. Aku ora bakal omah-omah lamun tok ora karo Dewi Wiji. Mula marang sapa wae sing dadi palang kudu tak singkirake. Harus ketemu sama gue. Kowe kepengin jajal karo Surong Buto. Boleh. Ayo, sama kene jajal Surong Buto. Gua mau mati. Kita dulu. Ojo mlayu kowe, kamu. Kamu kowe kok njaluk sepuro. Kok nalika semono kowe lak tak kongkon ngadepi Surong. Sulung Goto, orangnya tidak mempan bacok tidak apa-apa. Mok taman. Tidak mau luka. Ora ngomong. Tidak mau luka. Kulitnya tebal. Kayak banteng, kayak badang. Iki nek kowe ora iso ngadepi karo Surong Buto, ora bakal ono perabungan lakon iki. Sik. Dewi Ji. Kedadian sing kaya ngene. Mergo aku dadi kapitayan jeng Basuki iki kudu mawa pangorbanan. Sekabeh lelakamu ngelabuhan iki kudu nganakake korban. Iki umpama siji-sijining cara. Mergo kabeh ora ana sing bisa ngalahake Surong Buto. Nestone utama ya. Iki nestone utama. Syaratnya mung siji, kowe kudu mati. Nek kowe ora ngobanke jiwamu, perkara iki mengko bakal ngempet gawa pangorbanan sing ora sithik. Lilo, lah kae ana segara sing jero. Oh iya, saya. Sing di dalan jero segara kae. Ayo. Kanjeng Sunan. Wedal sak menika kula mboten wujud manusa malih.
Malaka para wedal sakmenika kula wujud ula lempeng Jeng Sunan. Yen kowe tak dadekake siswa ning gone Maria. Ora malang sarak kaya ngene iki. Ning yo kene sakwise kowe suwe ora tau ngaji ning gone Maria kok dadak kaya ngene. Pangapuntenipun ingkang agung jalaran sedaya kula wau sinurung rasa tresna kula kalih Dewi Wiji. Aku tak takon karo kowe. Bebasan ambekanmu melar ringkus. Riwismu dileweran. Kowe muwuh jeneng Dewi Wiji. Apa kowe soyak lawan Dewi Wiji? Pancen kados ngaten Kanjeng Sunan. Dewi Wiji menika badhe kula pek bojo. Dewi Wiji arep pek. Nggih, Nek umpama ora kelakon, kowe omah-omah karo Dewi. sedung kula mati mawon. Iki tak menehi weruh ya. Nggih. Tak menehi ngerti. Nggih. Nek kowe kepengin ngerti papan dununge Dewi Wiji. Nggih. Iki dina Dewi Wiji wis tumekaning pati. Tumekaning pati. Nek kowe kepengin ngerti wangkene Dewi Wiji, mergo wangkene Dewi Wiji kuwi ilang wujuding menungsa. Ilang kae. Ana sing sisih pojok kae wujud ula lempe. Wujud kula lempe. Sinaosa Dewi Wiji menika sampun kawujudan kula lempe. Kula keparing ngupati kalih Dewi Wiji. Kula nuwun Kanjeng Sunan. Sak sampunipun kula menika ngoyak dumateng Dewi Wiji. Sak menika kula sampun kawujudan dados yuyung goto Kanjeng Sunan. Mila Kanjeng Sunan kangge pengeling-eling anak putung besok ingkang padha kene. Kok upaming mangkenipun wonten salah setunggalipun tiyang ingkang kecokot ula lempe. Tambane mboten sanes nggih yuyung goto. Wangsulipun Kanjeng Sunan. Kok upaming mangkinipun wonten tiyang kesupit yuyung bodho. Tambanipun boten sanes nggih kula lempe Kanjeng Sunan cukup semanten. Mau pinangka kanggo pasinaon kanggo pangeling-eling. Iki dibiyowarakake. Marang kawula utawa anak murid ana ing Murya marang sapa wae kuwi sing dicokot kula lempe ora bakal iso mati nek ora ikut tangga wujude yuyung goto. Lah dipokok baline nek disupit yuyung goto ora bakal iso mari nek ora digolek tangga kula lempe. Ya. Ya sampoko iki wis paripurna. Lakon pasunan. Sura Kuto. Ya, jaluk pamit karo Bapak. Ayo tuang aja, saya orang Cina susah. Saya orang Cina susah, orang Cina manu pamit susah. Sampun paripurna lelapan pasunan Sura Kuto Mbak. Ya. Sedaya lelapan menika minangka dados pasinaon. Sing ala ayo dibuat, sing apik ayo padha.
Sawentara mergo iku wis wancine Surap Surya ngasuh Sangkara mengko bengi diadani. Iya. Akhirul salam Bapak Topik Baridaya Warido Walinaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.